Bapak Noto Soeharto, Rinko Swantri Marabono, Ibu Ijah, Ibu Rubiyemu, Tuwin Ibu Suparsi. Lan keluarga kedua menika dipun sepuhi dening Bapak Parjiman. Wonten paraga ingkang ayahe wonten papan luhur poin pangandikan menika. Wong sopokil katindakaken dening sedherek Sundhae. Wonten iki wong sopokil katindakaken dening sedherek Satyati. Wonten iki bebawipun kerto katindakaken dening sedherek Suparjo. Wiro katindakaken sedherek Partejo. Wonten iki mirah katindakaken sedherek Takir. Sedherek Samsudi wonten ing dalem menika ngayahi dados Kroprilo. Nikroprilo dening Ibu Tinuk Sumaryanto. Wonten ing Bapak Parjiman ing dalem menika ngayahi dados Wedono Dipolaksono. Wonten ing Jogobaya katindakaken dening sedherek Suparman. Prabot Kawdanan Pak Darmo katindakaken dening sedherek Walijo. Wonten ing Suto katindakaken dening sedherek Sriono. Wonten ing Ibu Eka Lestari dalem menika